Ayo nak simpen anak Cak Karjono ki sing duwe sawah sak simpang. Hey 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 hey. Isa asik. Sa sa. Sutres Lodruk Jombang Jaya asli saka Jombang sing digawe anake Pak Sutres kacate ditano kanggo putune supaya besok cowong tuane ya ya oh jaluk bareng Pak Sutres main nang omahku kudu tandak sing ayu-ayu wiyaga kompak Jombang Jaya ludruk andalan saka Jombang langsung mandap rodo gantungan ayo Cak Paniti goyang dong tertebu sak wilayah Kerembung yuk masih bergoyang bersama Jombang Jaya rodok andalan dari kawasan kota Jombang kota beriman sa Cak ayo jenengmu sapa Sira Mukti Dawara Sembata Elanono aku Gamis Trisno Desa muda Kapa muda Lakanono bojomu kowe duwe bojo ora tau ditunggoni senajan si rondo gantungan aku sabar ngenteni kowe pegatan sa ayo coba jero asik goyang dong masih bersama Ayah Paniti
sing duwe sinder tebu sak wilayah PG Rembung. Ado aku teko marani kowe. Gawa mari, gawa jagung, gawa kedele. Ora liya dik siji tujuane aku arep ngelamar kowe. Asik rasa ati buka titik jod teko coba ngelamar aku amit nggih ya aku terima kasih dadi bojomu nanging aku aja dimaru asik ya bulan telu tanggal siji kowe padha diresmekake rasa beratiku kepengin jejer karo sliramu bulan telu tanggal siji kowe padha diresmekake Kang Mas jangan ragu sumpah mati aku cinta padamu nggih matur suwun matur mangke suwun, malih nggih, cak Bapak. paniti dibagi didik dang mungkin sedereng ketiba wonten campur Matur sari suwun. tasik Dalam? kathah tandake Nggih, ayu-ayu campur sari, matur nggih. suwun Nggih. sampeyan kita belajar akan malih tari remo semoga Nggih